Medungi musim udan ini banjir ora ya? Soalnya ini kali wungu banjir loh musim udan ini. Udan gedean. Jengkelnya aku mau ngono. So tak lewat petindingan bayar yo tak ngene. Aja saka ngono dadi cak. Bejo ana wong tuwa ngono. Jengkelnya aku. Aja sok dingene wae. Ono malah seneni. Aja. Rapi ae ngono kuwi. Jengkelnya wis panas adem. Yo oleh emosi oleh tapi yo dipikir ngarepe. Ngarepe opo? Ora maksud iki wong emosi ki yo perlu tapi yo mikir ke depane piye. Nek iso tambah dawa yo didawake. Tuwoke. Nek Nani ya. nek sapa? Nani ketepane jare. Ora apa. Ono geke kopi we. Kopi. Heeh. Pas nih ya mendung. Lah yo makane kuwi nek mau mendung aku sik batin nih kali wungu banjir ora. Jarine wingi banjir. Nek aku no jajal dilek sik kopine ono. Ya siap. Sik ya. Do gelas tok. Tak gelas tok ngono. Tak kopine. Ngombe opo angin? Lera ono kopine banyu tok apa? Banyu angin. Banyu kembung cangkemne ceblok. Kayak resetan sithik. Ora nang kopi entek ning Mas. Tak ting ra ono. Enting. Ting tuku. Enteng-enting. Ting. Ya wis lah. Dan tuh lah ngopi musim udan ini pas lho. Aku wis suwi ora tau ngopi. Pak nih. Ngopi. Ngopi. Ning. Ning kene. Melu pra. Nah, hati ben beli piringane anu sing kering. Mas, pijakan putih mas. Ajeng tembas kopi om. Oke, monggo. Dari akan. Monggo Mas. Ano penumpang dan di sana. Ada di Mas. Nang warung Mas. Takok 2000. 2000. 2000. Ojek tapi. Cek 2000. Teko 2000 ojek 1000. Yo, cek. 2000. Tapi mau cek kowe. Nah, Oh, cek. Cek yo, cek. teko 2000. Yo, 2000 teko. Ojeknya mung kowe ning kono. yo, siap. Pas meneh. Oke. Bensin 2000. Bensin ki bayar. Bayar lah. Kene ojek lho Mas. Lah ngopo? Ojeknya kono. Cek aku. Ya. Kowe tekan we. Tekan kono ya. Tekan kono. Ya siap. Tekan we. Ayo ra. Warungnya sebelah ndi Mas? Adoh kono ya. Yo, lumayan. Mayan adoh. Lumayan. Oke siap. Wes Mas, iki wangi. Tekan. Wes ora tekan. Bayar sik. Bayar sik. Mayan lho. Sengine to. Mayan lho, mayan. Bensin lho gua. Untuk 1000. mau ra. Wes kabeh opo kene? Bonus wae lah. Wes ah. Yo. Opo mayan? Piye meneh warunge? Mbak. Mbak aku Apa, Mas? enten kopi, Mbak. Kok gak dodol kok mana, no? Lagi Oh, kita kedulanan. Seneng. iki dolanan. Iya. Warungnya buka lho. Oh, ora, tak tutup. Iki pasar sitok. Ini ora didol. Oh, ora. Pajangan tok. Iya. Tenan. Tenan to ya. Lagi iki didol ora? Ora.
kopinya tak dibelian. Ya wis aku balik wae lah. Aku balik. Ayo warung loh iki. Eh. Apa Mas? Tuh kopi ono. Aduh tuh Mas, Ra dodol. Lagi tutup. tutup. Ngene iki tutup. Tenan iki. Tenan, Tutup tenan. tutup. Ra gelem tukoni kowe. Golek liya wis. Kopi lek. Kowe Cuk. Kopi Mas. Piro? Lah wis kok. Ngomong ya. Engko sik. Ya ngopi sik. Ngopi cah loro. Oh sik. Engko sik piye? Oh wis ditok iki ne. Sijine Mas. Iya Mas. Sip loro. Utang mau bayar Mas. Utang. Ya oleh Mas. Bakal anyar kok ning kene. Iya bakal anyar Mas. Bro ngerti. Iki Remane pare-pare. preman pare-pare lho iki. Ora wedi aku kemarin-kemarin. Aku biyen mantan preman tapi wis tobat. Sok Mas. Aku biyen Ojo kaya ngono Mas. zaman SD. Dos Mas nek jadi preman. Opo e? Cuk. Opo raimu pucet kok ngono kuwi? Durung mangan kok. Nah, Cinta masih. Kalau wis ngomong karo kowe to. Nak emang wong seneng ya bakalan karo kowe ngono. Kajian fisik. Fisik, saking fisik ora perlu, bro, penting duit. Wedon ndi sing muga mbek duit. Ya ta? Oh. Duit, men. Nah, yo kuwi kesalahanmu. Jenenge wong lanang iki carane ndek duit. Pengen cinta-cintaan nak di duit yo percuma to kowe. Kopi to ya? Edan mo. Kopi to. Ya itu duduk. Kopi to. Lagi menang. Koyone salah-salah. Lah kuwi kata-kata cawe wedok sing ora pernah aku krungu. Sepurane Mas, aku sing salah. Betul kok? Lah iya. Yo jenenge cah wedok, nak mbak wedok kira ono, mbak salah. Ini masalah gini mas ki salah. Mas ora. Masya Allah. Masya Allah, ya Allah. Salahmu apa? Gus. Ya apa? Wong urip bagian masalah Bu, aku ngene iki lho. Tunggu jigan iki ngopi lho urip tentrem. Ya wes lah, bakule Pak TikTokan dhisik ya. TikTokan ya. Iya TikTokan, bakule gaul. Gaul. Bodo amat. Bae. Lah ini kok belasan. Oh nek tuku sayang. nanti. Lah awakmu wis berjuang dulu nggak gede iki. Wis berjuang mati-matian, Bro. Nanti Nah, kowe urip mati ngono kan gede. yo ngono kuwi. Apa kowe tak lakon junjek. Apa kowe mau lakoni demi dhek ya kowe goblok kowe. Yo Yo. meneh jenenge saya. Sayang oleh tapi ora kok ngono kuwi. Yo entuk cinta sayang. Ku pacar kok. Ya, Tadi ngomong ngombe aku, tadi cawe itu di. Iya sini tak cereni kae lho. kuwi kok iso digeges ngene lho tak critani. Saya njeli. Wis ngene meneng Ya ngomong ke apa sih kok? Meneng-meneng kok goblok kok iso. Iki ngomong ke apa? Metu cah cilik ta. Cah cilik dituturi. ngene. Ngene rungokke.
kita bisa merencanakan menikah Ah, dengan Bu. siapa. Tapi Ngomong kita apa tidak iki? bisa merencanakan mencintai untuk kita siapa. Pulau kok salah aku men. Salah aku. Terus Jika dia menyakitimu, balaslah dengan lemah lembut. Pilih benaran. Telah. Pak, ada terluka.